Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, poro masayikh, utaminipun masayikh hadzal ma'had, penerus panjenenganipun Simbah Kiai Said, Simbah Kiai Tauhid, poro nyai, poro sepuh bini sepuh, kakung dalah putri, utaminipun para wali-wali santri, lan ugi anak-anak kulo, santri putra-putri pesantren Ketapang ingkang kawula tresnani, ingkang kula banggaaken. Alhamdulillah dalu menika kula saged bertemu muka bermuwajah kalian panjenengan sedaya, mugi-mugi merupakan silaturahim ingkang dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Para kiai, kula nyuwun ngapunten kalian panjenengan sedaya. Gandeng pertama panjen kula kirang sering sowan ngriki. Menawi rumiyin nalika kula tasih alit kula nderek kiai sing kidul piyambak niki. Kiai Wahab Dilem niku nalika semanten tasih alit kula natos nderek panjenengane, lajeng dipunajak ningali perayaan wonten pondok ngriki ning kula tasih alit menika ingkang pertama. Dados Rama Yai tasih wonten, tasih sehat. Kaping kalih nalika wonten riki wonten duka rapat napa NU napa-napa sing rawuh Kiai Wahab kalian Kiai Syukur sing Bangil. Lah menika sampun tahun pinten kinten-kinten nggih sampun wonten nawi kawan dosa taunan. Lajeng nembe menika kula sowan malih wonten riki. Kula badhe ngriki sampun awang-awangen. Iki aku arep nyangket tapang ki arep petuk sapa? Wong aku ki ora paham asmane Simbah Kiai sing nang kono. Iki engko piye kula ngaten. Nanging kula tetep kepingin tabarruk. Kepingin pikantuk berkah lan karomahipun Mbah Kiai Said. Mila kula kalian panjenengan sedaya kempal wonten riki dalam acara khol Mbah Kiai Said. Mugi-mugi kantuk barokah lan karomahipun Mbah Kiai Said. Mbah Kiai Said niki kiai penunggul. Mboten wonten kiai teng Malang niki kula kinten kejaba murid saking Mbah Kiai Said. Dados pondok-pondok ingkang wonten Malang niki ingkang ageng-ageng kula kinten sedaya menika natos necep, natos istilahipun dados putra murid saking panjenenganipun Mbah Kiai Said. Kula kinten sedaya menika merasa menjadi putra didik saking Simbah Kiai Said. Kula secara pribadi keranten kula niki natos kawin tenggene Putuk Rejo. Maratua kula niku murid Mbah Yai
malah menurut keterangane panjenengane niku termasuk dianak emaskan kalih Mbah Yai Said ngantos diparingi arloji kalian Mbah Yai Said lajeng arlojine niku diparingaken kula. Lho, mila kula sareng diundang teng kene Khalim Mbah Yai Said malih kelingan jam. Kelingan arloji sing diparingaken Mbah Yai Said dateng moro sepah kula. Di samping kula pun atos inceng-inceng Mbah Yai Said niku kados pundi? Kula tasih saged mbayangaken bersih lan sinari wajah Mbah Yai Said. Dados wajahipun bersinar, bersih. Kula masih saged mbayangaken ngantos sak mangkin, terutama sak sampunipun kula ningali fotonipun. Cuma sayang Mbah Yai Said niku mboten kagungan putra. Mila lajeng wonten pondok menika kula kinten ingkang wonten kiai-kiai menika sanes putra kandung saking Mbah Kiai Said nanging putra didik putra murid. Kula imut wonten setunggaling dawuh aba uka salasah bapakmu iku telu. Man waladak siji bapak sing anakke kowe. Nomor kali man zawajaka bintah bapak sing rabekne kowe entuk anake wedok alias bapak maratua. Lajeng kaping tiga man allamaka walau harfan wahidan wa huwa afdhaluhum. Bapak sing mulang kowe senajan harf siji iki bapak sing paling utama sebab bapak sing kaya ngene iku bapak sing diarani donya akhirat. Mila kula panjenengan sedaya senaosa mboten langsung menjadi murid dipun wucal Mbah Yai tapi menawi dipun wucal putra-putra didik putra-putra murid Mbah Yai panjenengan kula barang ngeten iki mempunyai kewajiban untuk bekti untuk membalas budi panjenenganipun Mbah Kiai Said. Mila kita kirim Fatihah, kita kirim doa, waos-waosan. Sedaya menika merupakan kewajiban sebagai putra-putra didik, putra-putra murid terhadap guru. Guru itu adalah murid. Murid dadi kewajibane mulyake lan ngabekti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken mamin waladin razaqahullahu mala summa barra walidayhi illa kana ma'i fil jannati kahataini. Ora ene anak diparingi duit karo Gusti Allah Subhanahu wa taala njur digawe bekti nang wong tuwa lorone kejaba ning swarga karo aku iku kaya driji loro iki artosipun parek lan celak. Menika ngendikanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados menawi kita bekti dateng tiyang sepuh kali menikolah wales lan pahalanipun. Lajeng wonten sahabat matur, Gusti, fa illam yakun lahu walidani fi hadhihi dunya fama yaf'al. Menawi sampun boten wonten tiyang sepah kali lajeng menapa ingkang kedah dipun lampahi Gusti? Kanjeng Nabi dawuh yata saddaku anhuma bi'it amit ta'am au biqiraatil Qur'an au biddu'a. Gawe sedekah atas nama wong tuwa lorone utawa kelawan maca Al-Qur'an utawa kelawan donga. Teruse dawuh Kanjeng Nabi fa illam yaf'al faqad aqahuma wa man aqahuma faqad asho. Nek ora gelem bertindak kaya ngono berarti sebagai anak kuwi ora bir, ora ngabekti ning ukuk. Ukuk menika artosipun wani alias mboten bekti kalian tiang sepah kalih. Sing sapa wonge ukuk berarti maksiat nang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mila mugi-mugi kempal kita sedaya wonten menika majelis nedahaken bekti kita sedaya sebagai para putra dateng Maha Guru kita Simbah Kiai Said.
Mugi-mugi dipun tampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya pingkantuk barokahipun almarhum Simbah Kiai Said. Para rawuh menika perlu kula matur ngaten. Kita sedaya niki mboten badhe dangu wonten donya. Mboten dangu malih, insyaallah kita menika badhe wangsul dateng alam kelanggengan. Yakni kita badhe sedo, kita badhe wafat. Mila kita menghargai guru-guru menika merupakan pelajaran ingkang penting sangat kangge putra wayah kita sedaya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kagungan putra wayah. Perlu sangat kita ajari, kita didik, kita sumrapaken bab-bab ingkang kados menika. Anggen kita menghargai, anggen kita ngabekti dateng para guru kita. Sebab menapa? Ulama menika adalah surujul dunia, surujul akhirah. Ulama menika adalah pelita, penerang umat, penerang dunia. Sementara anak-anak kita menapa malih zaman sak mangkin perlu sangat dateng penerangan-penerangan sanging para ulama menika. Lan perlu kita celakaken kalian para kiai, para ulama. Kita selalu mireng ingkang asmanipun Luqman Al-Hakim wonten Quran. Panjenengane dawuh dhateng ingkang putra, ya bunayya, nak, istilahe ngger, jalisil ulama, kowe iku ngancanana lungguh wong-wong sing alim alias para kiai. Wazakhimhum birubbataik, dengkulmu iku petukno dengkule kiai, pepetno awakmu iku karo awake kiai. Fa innallaha yuhyil qulubal maitah binuril hikmah, sebab Gusti Allah taala iki nguripake ati sing mati, ati sing keras, sing beku kelawan nuri hikmah, nuri dawuh-dawuhe kiai, mau idho hasanah, pitutur kang bagus sing gawa keluhuran. Kama yuhyi al ardhal maitah biwabilis sama, kaya Gusti Allah taala nguripake bumi sing mati, sing kering kerontang, sing gersang kelawan udan sing deres. Nah, menika dados menawi panjenengan kagungan putra putri ingkang tasih winayah ngaos, monggo enggal kita lebetaken wonten pondok-pondok pesantren, termasuk menika Pondok Ketapang. Supados menapa? Supados lare menika pikantuk ilmu kepinteran, mboten namung ilmu kepinteran, tapi ada sesuatu yang lebih penting, pikantuk uswah hasanah, keteladanan ingkang sae. Lari wonten pondok mboten namung kepengin pinter tok mboten. Ingkang paling penting justru keteladanan ingkang dipun paringaken dening para masayikh wonten pondok pesantren, dening para kiai murabbil ma'had. Menika ingkang paling penting. Ningali kados pundi ibadahipun para kiai, kehidupane para kiai, jamaahe para kiai, muasyarahe para kiai lah. Keteladanan inilah yang penting didapatkan oleh anak-anak kita wonten pondok pesantren. Nek mung pinter, menawi namung pinter ansih, namung pinter kemawon, menika wonten pundi-pundi panggenan saged. Tapi uswah hasanah yang diberikan oleh para kiai, bahkan ahli bait, itu yang sulit kita dapatkan di tempat lain. Di samping menika kangge alam sak mangkin kula kinten benteng yang paling kokoh, kuat, paling aman untuk mempertahankan kebaikan-kebaikan, terutama akidah, faham ahli sunnah wal jamaah, terutama malih makarimil akhlak, mahasinil adab, mboten wonten malih kados dening pondok pesantren. Dados lari-lari wonten pondok pesantren menika hasilnya sangat beda. Walaupun masalah pinter mungkin sama dengan mereka-mereka yang belajar di luar pondok pesantren. Mila saya menika nyuwun sewu, para santri-santri harus sadar masalah ini. Tiruken apa yang telah dimiliki para kiai dalam segala hal yang positif, khususon di dalam masalah makarimil akhlak, mahasinil adab. Ini penting sekali. Sebab
nyun sewu, al adab faukal ilmi. Etika utawa tata krama itu di atas ilmu. Ilmu kis dibandingi karo adab cek penting adab. Milo saya menika sekali lagi kula matur bahwa di dalam pondok pesantren seperti ini yang paling penting kita dapatkan adalah uswah hasanah. Dan ini memang sebagai warisan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di dalam Al-Qur'an sendiri dikatakan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswah hasanah. Masyaallah kok cara Mbah Yai tasih sugeng kula kinten situasi dunia tidak seperti ini. Situasi dunia tidak seperti ini. Panjen sak mangken ya kiai-kiai setingkat beliau itu sudah tidak ada. Tidak hanya langka, tapi tidak ada. Yo langka tapi langka Jawa Barat. Artinya langka Jawa Barat itu bimakna ora ono, mboten wonten, langka. Mboten wonten. Ya yang ada mungkin ya tidak setingkat beliau. Inilah sebabnya milo saya menika kita kalau ingin adanya kiai-kiai seperti beliau yang harus kita siapkan. Anak-anak cucu kita, kita masukkan dalam pondok pesantren, belajar, mengaji, dan mengaji. Kita harapkan mangke agengipun saged menirukan beliau. Walaupun tidak mungkin persis pododo, ngateni mboten mungkin. Bahasane wong Arab, haiha ta'iyati zamanu bimislihi, inna zamana bimislihi labakhilu. Jauh zaman akan mendatangkan kiai setingkat beliau. Inna zamana bimislihi labakhilu. Zaman dengan orang seperti beliau itu sangat pelit-pelit. Wis gamane cara pabrik wis gak produk pisan. Nah, ini gila. Ini yang seperti beliau Simbah Kiai Said. Masya Allah. Ya iki wis cocok karo prediksi ini Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sama merediksi yadhhabu sholihun al awwalu fal awwal. Watab kohusalatun kohusalati sa'ir layubalihimullahu ta'ala balatan. Wong-wong sing soleh sing apik mboko siji dipun pundut kalian Gusti Allah Ta'ala. Nyun sewu Gus-gus penerus Simbah Kiai Said ingkang langsung satu persatu dipanggil kali Gusti Allah Ta'ala. Padahal hakikote usianya dereng kata kados Gus Khalid dan lain sebagainya nih. Dibanding ini kula mawon umure niku tebih tasih sangat muda. Duka yuswa pinten nalika dipun pundhut kalian Allah Ta'ala. Tapi pancen tiang nek sae ngoten niku, digateni pangeran dadi karo pangeran gampang ditimbali. Ya, yadhhabu sholihun. Wong-wong sing soleh meninggal satu demi satu watab kohusalatun kahusalati sa'ir sing enek kari generasi dedek. Dedek menika dedeke pari nih lho Pak. Jadi pari kari dedeke, cara kopi kari cetene. Cara manfaatene iki sangat minim sekali. Lah niki sing paling medeni la yubalihimullahu ta'ala balatan. Generasi seperti itu Allah sudah tidak terlalu memperdulikan. Mulan benten Kiai Said. Donga ora tau dawa-dawa, ora tau suwi-suwi, tapi donga menika mujarab mandi masmuk dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inilah bedanya. Kula natos dipun critani kalian moro sepah kula. Kiai Said niku nate pidato pun teng Malang. Kiai Said ngibaraken kacu enten iki tiyang niku rep pun. Sedaya tenang. Kiai Said ngaten niku. Karomah lan kelebihanipun. Masya Allah. Milo saya menika mugi-mugi pondok niki saged berkelanjutan. Santri-santri sadar ngaji sing tenan, mempeng sing tenan, istiqomah sing tenan dengan harapan mudah-mudahan bisa menjadi seperti Kiai Said. Allahumma amin. Ojo sampai santri-santri ngombloi orang ngerti apa yo sing tak golek ning pondok kene iki. Apa ya mek gur dingge liwet-liwetan dingge turu-turuan, jangan sampai seperti itu. Santri harus memiliki himmah.
cita-cita, himmah. Cita-cita cara Jawi gegayuan. Aku sok mulih ke Pondok Ketapang kudu dadi kiai, aku kudu iso mulang, aku kudu apal Al-Qur'an. Ila akhiri harus seperti itu. Kalau tidak ya nyun sewu mesakaken sangat, mesakaken pondok. Pondok ini lho pondok ageng semanten iki. Melas nek sampai santri-santri Ketapang mulih ora iso ngaji, ora enek kasiate apa-apa, melas sangat. Mila saya menika kita selalu nyuwun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga santri-santri Ketapang iki besok bener-bener bisa seperti Mbah Kiai Said. Nek iso kaya ngono kuwi insyaallah cara kiamat iki jek suwi. Ngeten lho. Dadi jek enek umure donya niki, ngeten. Lepun mboten enten kiai niku donya niku mboten enten enake lho, Pak. Saestu. Dadi situasi tenang. Situasi aman, kondusif. Biasane mergo enek kiai sing sepuh. Nek kiai sing sepuh mboten enten. Oh. Indonesia aman niku haikote keranten kiai. Bareng kiai ini saya entek, situasi mulai mboten aman. Utawa bareng kiai ini wis rapat digape, ra diregani dan lain sebagainya. Indonesia apa seperti ini? Milane nek ditakoni lah nyapa ya Indonesia kok malah kaya ngene situasine, tiang korupsi, tiang istilah yang rampok, tiang memperkosa dan sebagainya. Soalnya kiai ning Indonesia akhir-akhir ini gak diregani. Blas gak diregani. Nah itu mungkin kayak begitu itu. Utawa ya gak ngono, kiai-kiai ini dhewe pancen mau diregani. Mau diregani ini artose beliau tidak melakukan apa yang seharusnya dilakukan, mulai amar ma'ruf nahi mungkar, dakwah dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Mergi sak mangkene iki para hadirin ingkang kula mulyakaken, memang situasinya kayaknya itu butuh para kiai niki bener-bener bangkit. Terutama kiai-kiai yang merasa beliaunya itu adalah NU. Nahdiyin utawa Nahdlatul Ulama, sing maknani Nahdlatul Ulama niku kebangkitannya para kiai. Jangan sampai Nahdlatul Ulama tapi justru menjadi Rokdatil Ulama. Artinya naumil ulama atau tidurnya para kiai. Mudah-mudahan Pak Kiai tidak tidur, tapi Pak Kiai memiliki mubalah, kepedulian ngatur umat. Bagaimana umat ini diatur sebaik-baiknya dengan persatuan yang sekokoh-kokohnya. Sak mangkene iki sing angel soalé guyubne niki lho, Pak. Guyubne. Piye supaya muslimin guyub, kiai-kiai guyub dadi siji gek ngumpul. Ngumpul ini sakniki angel. Napa malih bareng puarte iki semua macam-macam koyok-koyok mbah yai-mbah yai iki mbuh sedih, mbuh bingung, wallahu alam bisawab. Tapi hakikate masalah parte niku nggih penting lho, Pak. Mboten kok mboten penting. Jadi aja enek wong muni wis saiki gak usah parte-partian. Parte ya wis ngono ae. Lho, kita masih saged berjuang, berjuang. Jangan putus asa. Tetap kita punya kewajiban untuk jihad li i'la'i kalimatillah. Bukan jihad bimakna perang, tapi jihad bimakna dakwah. Amar ma'ruf nahi mungkar. Ini penting. Am hasibtum an tadkhul jannata walamma ya'lamillahu alladziina jahadu minkum wa ya'lamu as-shabirin. Jangan kau kira masuk surga itu begitu saja sementara Allah belum melihat perjuangan daripada kamu semuanya dan belum melihat orang-orang yang sabar. Panjen abot sak mangkene iki berjuang, walaupun berjuang teng politik. Napa malih politike tiyang sak mangkene mboten politik idealis. Politike pokoke entuk fulus, pokoke entuk jabatan. Ngeteni kata-kata sak mangkene ngoten niku. Napa kula matur ngeten? Lah pundi ingkang wonten DPR yang memperjuangkan agama dengan terang-terangan, dengan jelas? Dari nanti kita tingali, dari nanti kita mirengakan. Yang ada itu hanya umek masalah korupsi, masalah jabatan. Korupsi, jabatan, hanya itu-itu saja. Sementara yang menyuarakan kepentingan umat Islam tidak ada. Malah yang ada itu melecehkan hukum-hukum Islam, hukum-hukum perkawinan dan lain sebagainya. Menlongso-nlongso, wong NU terutama banget nlongso nih. Kiai-kiai sing sadar nangis nih pun preso situasi sak mangkene iki. Lek ora nangis ya panjenengan duduk kiai. Lek kiai mesti nangis, mesti prihatin.
melihat suasana umat niki. Mila saya menika kita sedaya kedah atos-atos. Saktenane sing salah kuwi kaya masalah misale pemimpin gak tepak, gak cocok, gak tegas, mboten saged memakmurkan negari, tidak bisa berbuat adil dan seterusnya. Sing salah sakjane dudu sapa-sapa. Sing salah niki nggih rakyat. Nggih, kula panjenengan sedaya niki sebab biyen sing milih, sing nyoblos ki ya awake dhewe. Lan dilalah nalika nyoblos ki ya gak dipikir, iki bener tah gak bener. Wis pokoke entuk fulus, entuk duit, wis 50 pun katut, lha ngeteni. Lali akibat-akibate. Mila nek sakmangke niki nyalahne pemimpin pun mboten wektune. Sing salah niku mboten pemimpine, ya awake dhewe kabeh ki salah. Mulane bener lek enek hadis qudsi. Ana malikul muluk. Aku Gusti Allah Subhanahu wa taala maksudipun. Iki raja di raja, malikul muluk. Kulubul muluk biadi. Atine para raja, para ratu, para presiden. Iki ning astaku, tegese ning kekuasaanku. Faman atau ani niki lho ja'al tuhu ni'mah wa man asoni ja'al tuhu nikmah. Sing sapa wonge, sing sapa wonge nurut yang aku Allah Subhanahu wa taala, raja menika merupakan nikmat. Tapi wa man asoni, sing sapa maksiat nang aku, ja'al tuhu nikmah, dadi bencana. Pun dadi siksa lah gambane ngono. Mulane fala tasghulu qulubakum bisabil muluk. Kowe ora usah ngelok-ngelok ni raja. Gak usah. Walakin tubu ilayya. Kowe tobat nyang aku. Nek kowe gelem tobat nyang aku, atifhu alaikum. Dadi ratu iku tak welaske nyang sampean. Masyaallah. Niki nyoto, Pak. Nyoto saestu. Mila sakmangke mboten enten japa sing tepak kejaba robana dzalamna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Kula kinten niku sing paling tepak. Sebabe apa? Jelas awake dhewe iki kleru dalam menentukan segala sesuatu. Mesti sing dipikir iki keuntungan-keuntungan ingkang bersifat ajilah. Yang bersifat instan uta kontan. Sing kena dirasakne ning donya. Dadi gak mikir bakal iki piye ning akhirat tanggung jawab dan lain sebagainya, mboten mikir. Para bapak, para ibu, menika wonten pondok pesantren. Pembicaraan yang paling laik, paling patut, paling cocok di dalam pondok pesantren mboten wonten sanes kejawi membicarakan kados pundi kita beto anak-anak cucu kita menika wonten pondok pesantren. Ben ketapang saya rame, saya gedhe, saya megah. Bagaimana caranya? Ini tanggung jawab kita semua. Jangan pernah mengatakan pondok iki pondoke keluargane Mbah Yai Said. Awake dhewe ora melu duwe klintu. Kula teng ploso niku mungel ngoten. Pondok ini bukan pondok saya, bukan pondoknya Bani Jazuli. Pondok ini pondok panjenengan sedaya. Hidup dan matinya pondok ini tergantung panjenengan. Nek panjenengan terutama para alumni, ibu-ibu, bapak-bapak mesti mengirimkan putra-putrinya ke pondok pesantren, pondok pasti hidup. Tapi sebaliknya, nek mboten ngirimaken putra-putri wonten kene pondok, otomatis pondok niki nggih pecah. Berakhir akhiripun. Mila saya menika monggo pompong kita tasih mampu, kita tasih saged ngatasi permasalahan putra-putri kita masukaken wonten pondok pesantren, kita ditipaken dateng kiai. Lah kula niki anu ya kiai, pingine niki anak kula niku komplit. Misale umume menguasai, agamane menguasai. Lho, gampang serahkan mawon teng Pak Kiai. Kantun panjenengan matur dos pundi sing panjenengan kepingin. Insyaallah Pak Kiai menguasai masalah menika. Ning nyuwun sewu. Panjen pondok Salafiyah kalau sudah dimasuki pendidikan umum, formal dan lain sebagainya, biasane ngaji ki panjen pahit. Lari-lari santri kegiatan ngaji niki menjadi lemah. Mila kados teng ploso sak mangke niki modele lari-lari sing pengin sekolah umum disekolahaken, diberi tempat tersendiri daripada pondok asli Salafiyah, lajeng sekolahipun antar jemput. Bidal saking pondok kembali ke pondok. Lajeng bakda menika dados santri malih dididik sesuai dengan santri-santri biasa. Alhamdulillah ini berjalan beberapa tahun dan juga sukses. Teng ploso niku wonten ngoten niku. Lah, kula kinten
langkung saya malih menawi pondok katus pondok wonten riki gimekaten. Terus jangan dimasukkan yang namanya SMP, SMA ke dalam pondok pesantren. Kalau dimasukkan biasanya ngaji takrib kiyo pahit, ngaji wahab kiyo pahit, ngaji ikhya kiyo pahit, bidayah pahit, kabeh pahit. Sing manis mikur pendidikan-pendidikan umum. Nek pendidikan umum niki kranten yang dinantikan itu adalah sesuatu yang tampak kasat mata, sesuatu yang instan, kontan, yang cepat, otomatis yang mboten usah dikengken. Lari-lari ini pun mboten usah dikengken. Tapi kalau ngaji mun saged. Ngaji ki apa to? Ngaji ki lek kiyaine gak ampuh santri ki waras-warasen kadang-kadang. Lah teng mriki niki angel ngaji. Jadi nek kiyaine gak tenanan kok setengah-setengah, setengah ngaji setengah mboten, mesti santri ki ya luweh nemen asaddu minhu. Mila saya menika kiai-kiai dituntut untuk cantut taliwondo. Kula mboten setuju kalau dikatakan pondok itu sekarang sudah merosot, anak santri sedikit. Mungkin tidak seperti itu yang benar. Yang benar ya mungkin Pak Yai ini bareng kadang-kadang ya kesel ngoten. Mergi kula niki elek-elek nggih kiai dadi ngerti. Dadi kiai kesel ngoten. Ora nek wong bayar, gak nek wong anu ngoten niku. Nanging kula kranten sampun ditugasaken kalih bapak kula niku. Sakdereng bapak kula sedo mun dawuh-dawuh wong salwangsul. Aku pengen anak-anakku kabeh ki ngaji yo sampe gak ngaji. Alhamdulillah nggih. Ngantos sak mangken pondok niku tasih urip. Ya sunalso mboten kados zaman Bapak Rumiyen. Bapak Rumiyen niku ngaose kathah, nek sak mangken nggih kathah tapi nggih bocah-bocah ponak-ponakan kula ken ngaji sedaya. Niku nggih lumayan ngaten mawon. Tapi ala kuliah hal usaha itu ada. Santri-santri memang harus ngaji. Jangan ada santri tidak ngaji. Kula niku natos nalika Khalik Kiai Abdurrahman Wahid wonten Tebu Ireng. Kula matur bahwa pondok Tebu Ireng ini adalah merupakan karomah Mbah Kiai Hasyim. Karena kiainya pada hakikatnya tidak ada. Artinya tidak ada itu kiai niki leneng Tebu Ireng kalau ning Jakarta akeh leneng Jakarta. Kados Gus Solah bareng ngeten niki sering wonten Jakarta nih. Loh, kuwi mestine lek ukuran kebiasaan pondok ya wis bar. Ning kranten karomah Mbah Kiai Hasyim pondok cik rame. Tapi ngingeten sing kathah lari-lari sekolah. Lalar sing ngaji langka. Mulane kula usul, Gus Solah sing sae teng riki niki enten pengajian wajib. Dalam satu waktu dari lima waktu wonten pengajian wajib senajan kitab ingkang alit wis tah gak usah gedhi-gedhi Arba'in Nawawi diwaca salah setunggali santri napa sinten nek panjenengan mboten kersa maos piyambak. Syukur panjenengan piyambak kersa ngaos langkung sae. Santri wajib mengikuti tuwa anom cilik gedhe wajib nderek senaoso dereng paham. Niki penting yai. Ben enek gambari santri tenan. Sebab kalau namanya pondok pesantren pasti di situ tuh harus ada pengajian kitab kuning. Kitab kuning. Kalau enggak ada pengajian itu berarti sama juga bohong. Itu namanya nonsense. Apus-apus. Lek jarani pondok pesantren mesti kudu enek ngaji. Lia-liane ngaji itu justru malah mengganggu. Ngeten. Mila saya menika kula nyuwun dateng Kiai Solah supaya diadakan pengajian wajib. Kados teng pulau bareng enten pengajian wajib seluruh santri melu ngaji. Ngoten niku wonten. Dados ketawi syiar. Ketok lek pengajian iki cek payu. Ya istilahnya senajan dipaksa-paksa ala kulihan manfaat niku ageng. Mila para hadirin ingkang kula mulyakaken kula matur wonten karsa panjenengan ngaten niki supados pondok niki tetep gesang. Kalau perlu hiduplah ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Mugi-mugi tetap saya. Panjenengan kagungan putra, panjenengan titipaken dateng kiai wonten pondok pesantren niki saestune berarti panjenengan itu hidup untuk selamanya. Hidup panjenengan niki abadi. Sebab apa? Izama tabnu adama ing qata'a amaluhu illa min salas. Shadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin sholihin yat'ula. Menungso iku nikmati amale putus del putus kejaba sangka barang telu siji sedekah jariah panjenengan kagungan yatra dipun sumbangaken kangge pembangunan pondok pesantren, pembangunan masjid. Nomor loro ni ilmu yuntafa'u bi. Ilmu sing kena dalep manfaat panjenengan mucal, ngethok tularaken panjenengan dakwah ilmin yuntafa'u bi. Ingkang kaping 3 lah menika ingkang penting saestu
wawaladin solihin yat ulah. Anak sing soleh, sing bagus, sing gelem dongake wong tua, nalika wong tua iku wis sedo. Nah ini gila. Dados panjenengan sedo putus amal panjenengan yang diharapkan dari tiga hal ini. Yang paling utama adalah waladin solihin yat ulah. Sebab masya Allah, nggih lek Yai Said nyun sewu, bapak-bapak, ibu-ibu. Toto lahir upama awake dhewe gak ngekholi, gak nahlilne insya Allah sedaya menika sampun dipun beresi piyambak. Insya Allah, kula yakin, seyakin-yakinnya bahwa beliau sudah berada di dalam surga. Allahumma amin. Mboten usah awake dhewe tahlil, ngekholi dan lain sebagainya. Toto lahiripun ning menawi kula panjenengan tiang biasa nyun sewu, yo gak enek santrine, gek anak ora api, ora soleh, lajeng sampun sedo, kinten-kinten sinten sing badhe ndongaaken, sing badhe nerusaken amale kita menika. Padahal dawuh Kanjeng Nabi, mal mayitu fi qabri illa sibhul gharikil mutaghawis. Mayit ning kuburan mujur ngalor kuwi senajan wis ora ketok, ora gerak, padha persis karo wong sing kintir ning brantas. Tulung, tulung. Yang taziru da'watan talhaku ngenteni transfer doa min abin au ummin au waladin au sodikin sikoti songko bapak ibu utawa anak utawa konco sing kena dipercaya ngenteni dongo fa'idhalahi kotsu nek wis entuk kiriman dongo songko wong sing ngurip gampangane bapak opo mboe opo anake opo konco sing kena dipercaya fa idza lahiqat kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha, lebih menyenangkan daripada dunia saisinya. Lah nek pon pol-polan ten iki masyaallah, mila mugi-mugi mijing nek awake dhewe iki sedo, muga-muga iki enek sing gelem ndongakne, sing nyuwunke pengapura nang Gusti Allah subhanahu wa taala. Masyaallah, panjenengan ngertos to tiyang menika bu menawi sampun sedo, apa yang sebelumnya kita tidak tahu, tidak tampak menika ketawis. Dados panjenengan teng kuburan niku saged preso menapa-menapa ingkang wonten kanan kiri, ingkang panjenengan nalika sak mangke niki mboten preso. Jadi menungso iku nek mati hakikate justru intabahu. Justru bangkit, mengerti, melihat, mendengar. Mila saya menika untuk mendapatkan putra yang baik seperti tadi, tidak lain tidak bukan harapan kita menawi anak-anak menika sakit kita lebetakan wonten pondok pesantren. Masya Allah, sak mangke niki nyun sewu pondok ngeten niki badhe khaflah, badhe wonten acara, golek uang sing memberikan mauidzah hasanah niki pun kangelan sak mangke niki. Kula niku nek pun wayahe lari-lari niku khaflah akhir tahun ngeten niki bingung tak undang nih sopo santri-santri. Sing kula maksudaken sing kira-kira sengandani santri iki duwe himmah sing dhuwur, ngaji sing tenan, madep, siap untuk menjadi kiai. Menerima estafet tugas sing abot saka kiai. Bingung ngoten niku sak mangkene. Lek biyen akeh sak mangkene saya longko. Engko enek sing pidhato sing diomongne sing ngoyo-woro. Lajeng arahnya itu kemana? Mboten saged mafhum. Padahal tidak ada yang lain yang pantas dikatakan di dalam pondok pesantren kecuali ngajak santri-santri untuk ngaji, untuk menyenangi kitab-kitab kuning. Mergo santri-santri ki calon kiai, santri-santri ki metu ka pondok kudu dadi kiai. Lah aku lek dadi kiai ning mahku sakeh kiai lho. Indonesia ki cek jembar. Ning Kalimantan kono iki cek akeh tanah. Ning Irian Barat akeh tanah. Ning Papua iki lho, akeh tanah. Sulawesi, Sumatera. Dadi kiai ning kono. Apa meneh sampean dadi kiai ning pedalaman, wis dadi kiai sing paling kondang seluruh dunia. Gak enek saingan soalnya. Hal ning Jawa akeh saingane, ning kono gak enek saingane. Cuma sayangi umat Islam NU terutama kirang sadar tentang masalah hijrah ngoten niku. Ya bener hijrah itu gak enek, tapi dalam artian tertentu masih tetap ada hijrah itu. Aku tak nang misalnya
Sumatera, aku tak gawe pesantren ning kono, aku tak ibadah ning kono, aku tak suluk ning kono. Itu sangat baik, perlu sekali. Sebab sak mangke niki Masya Allah perkembangane pengaruh niku luar biasa. Mboten kados kala wingi pengaruh itu hanya dengan ajaan. Niki mboten sak mangke niki, melalui macam-macam cara, melalui ekstasi, narkoba, melalui uang. Lah sing paling medeni wonten melalui magic. Magic ilmu hitam, Bu. Sihir-sihir. Wonten sak mangke niki. Saman kan nanti ningali TV, teng TV ini sihir pun dibuka kaya ngoten niku, pemerintah tidak melarang. Sementara sering disalahgunakan untuk merampok, memperkosa dan lain sebagainya. Lah, sak mangke niki enten model-model dingge dakwah. Dakwah kate keliru, mboten dakwah ingkang leres. Untuk mengalihkan akidah dari akidah yang benar ke akidah yang dolalah, ingkang sesat. Sak mangke kata sangat tak critani, Bu. Teng Jawa Tengah niku wonten setunggaling tiang ngaku-ngaku dadi Habib. Pun lajeng wonten kiai sowan teng Habib niki. Lho, didhawuhi kali Habib niki, sampean kudu rene saben seminggu sepisan lan sampean kudu nggawa duit. Lho, ngoten niku manut Pak Yai niku. Sing lucu napa, Pak Yai padahal ngalim ahli ngaji. Kitabe sak lemari. Kondur saking sowan niki tiyang sing ngaken Habib niku kirangan Habib saestu kirangan sanes ning insyaallah sanes mosok enek Habib kaya ngono. Niku mantuk teng griya, kitabe sak lemari niku dibakar, Pak. Kitab dibakar, kate karo bunyaine pisan kaya ngono. Sekalian sowan niku ning bunyaine niku. Nah, niki selamat. Mergi sareng dugi dalem niku lajeng sowan kali sedereke sing dados kiai. Namine Kiai Fathir Rahim. Kiai niki sing disowani niku. Lajeng tengene Kiai Rahim niki piyambake crita nurna ngoten kebenaran tek langsung kali Pak Yai niku ditambani nyai niku. Tek ditambani dicekel napane ngoten langsung waras. Tapi Pak Yai ini ora gelem sowan, ngeten lho critane niku. Dadi 12 Pak Yai ini ngantos sak mangke niki. Nauzubillahi min dzalik. Atos-atos sak mangke niki luar biasa masyaallah. Nggih nek teng Malang mboten nenten alhamdulillah. Soale Malang iki meneng-meneng kiai ini kata-kata pengajian niki rutin giat budi-budi panggenan. Itu juga harus dipertahankan. Baik muslimin muslimat, ibu-ibu kempal-kempal dalam pengajian niku penting banget, Bu. Kesane panjenengan mboten kenging pengaruh ingkang sesat. Nek kenging pengaruh sesat rugi panjenengan. Ibadah kecil sampai teko yaene wis kariwayahe ngunduh panjenengan kenging pengaruh. Wah, niki namine su'ul khotimah. Nauzubillahi min dzalik. Kita amal niki kedah. Pertama istiqomah, manahipun tumakninah sakinah. Kemudian kita selalu berdoa, mudah-mudahan kita niki kepulungan husnul khotimah. Mergo apa al umuru bi khawatimiha. Segala sesuatu tergantung pungkasane. Masya kawitane apik nek akhire elek, oh ruwet. Kosok wangsulipun senajan kawitane elek nek akhire apik. Nah niku sae. Mergo al umuru bi khawatimiha. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang istiqomah anggen ibadah dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, ngaji ya sing istiqomah, suluk wonten toreko ingkang istiqomah. Niki pondok niki kan wonten suluke nggih Pak Yai nggih. Mbah Yai kan kagungan toriqoh to, nggih. Nah, monggo ingkang sami nderek toriqoh, yakinilah seyakin-yakinnya bahwa itu benar-benar toriqoh yang bisa menyelamatkan panjenengan sedaya wonten donya ngantos dumugi wonten akhirat. Allahumma amin. Wayahe khususiah ya do teko kabeh, aja enek sing bolos dengan seribu macam alasan. Ampun ngantos istiqomah panjenengan abot abot untuk menjadi alladzina istaqamu alladzina qalu rabbunallahu sumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Abot panjenengan abot ajek niku abot. Tapi khairul umur adwamuha, api-api yang perkara itu yang paling ngajek. Tunggalit yang ngaji to ngapalne Quran,
sedina mek sak ayat tapi ajek roh-roh katam. Beda sing kumatan ujug-ujug sak jos. Mari ngono telung sasi ra ngaji. Nah, iki malah padha karo gak apa-apa. Mulane Kanjeng Nabi le dawuh enten, "La takun ka Abdillah. Qoma lailan summa nama lailan." Kuwi aja kaya Abdullah iku. Abdullah iku nek kadung salat ya ora kaya Abdullah, nek kadung turu ya ora kaya Abdullah. Turu angel digugah pisan. Masyaallah. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula mboten saged matur kata-kata wonten ngarsa panjenengan ingkang prinsip mugi-mugi Mbah Kiai Said barokai dateng pondok menika, barokai dateng kula panjenengan sedaya. Masyaallah. Mugi-mugi putra wayah kita sedaya dadoso kados Mbah Kiai Said. Amin. Mbah Kiai Said kawitane gak kiai lho sejarahe. Malah pegawai nggih. Cara sak mangken PNS. Pegawai. Tapi Gusti Allah Taala ki yahdillahu mayyasha. Kalau memberikan hidayah tidak sulit. Mbah Kiai diparingi futuh karo Gusti Allah Taala. Langsung ngaji, langsung dadi kiai. Masyaallah. Masyaallah, luar biasa. Lan sak mireng kula mboten jujuk tengene ketampang dados kiai niki. Wonten pondok pundi? Sono tengah nggih. Nggih, insyaallah ngoten. Kula selamat-lamat tasih emut maro tuwa kula cerita-cerita ngoten. Barokah kula nanti dadi mantune tiyang Malang nih. Alhamdulillah, masyaallah. Yai kula nyuwun ngapunten dateng panjenengan. Mboten saged matur ingkang sekeca wonten. Sing prinsip kula bungah, kula nek ningali pondok situasi ning ngeten bingah saestu. Mergi kula niki kadung, lek kadung sekali lek dikadung. Kadung dadi bakul pondok istilahen. Dagangane pondok niku namungan. Liyane mboten gadah. Dadi kron duwe niki pondok ning kono kene ngomone pondok. Sampai kadang-kadang kula niki mboten keduga ning ngarepe wong gak santri bareng ngomone pondok ngoten. Mergo kadung pondok mendit kula niki cara politike ngoten. Ya Allah, ibu-ibu, kula nyuwun ngapunten dhateng panjenengan sedaya, mugi-mugi panjenengan diparingi kegiatan lahir batos. Sekali lagi mugi-mugi putra wayah panjenengan dados ahli ilmi ahli khair, ulama-ulama ingkang amilin lan mugi-mugi dipun paring ana wilujeng fid dunya wal akhirah. Kula matur ngaten menawi wonten kirang langkungipun nyuwun ngapunten ingkang agung. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.